Gregeten tenan aku, Pak. Karo sapa, Bu? Mbah mau mas-mas pas nang kereta. Lah ngopo to, Bu? Kan jejer telu to, Pak, kursine. Lah terus masih kuwi lungguh ning kursi cedhak jendela. Terus ning sampinge ana ibu karo anake sing cilik. Terus Nah, ibuke kuwi njaluk tukeran kursi karo Mase, ben anake iso weruh pemandangan. Tapi masih ra gelem. bukane saiki wis ana nomor tempat duduke nang tikete, Bu. Iya sih, Pak, dan masih kuwi emang wis sesuai. Ya wis to bener Mas berarti. Tapi kan mbok ngalah, dienggo cah cilik. Ora iso ngono, Bu. Cara kerja dunia tidak seperti itu. Nek aku setuju karo Mas kuwi. Secara nggak langsung, Mas kuwi mengajarkan bahwa tidak semua hal yang kita inginkan bisa kita dapatkan, apalagi harus mengorbankan kebahagiaan orang lain. Ah, jangan kayak iki, Pak. Yang benar juga sih.